Iki lho guys, iki lho umbal-umbal wis ana ping telu sing wingi durung garing ana meneh delaken iki ngene iki metak kenteri ning ndi jajal wis kok masih kudu kreatif ya carane gawe kenteran wis tak telenane dhewe ngene iki lho aku nek kreatif siji-siji tak gaweke tali supaya apa supaya pakaian iki garing kabeh nek digaweke ngene iki engko ki do nyampil kabeh nah iki lho koyo ngene nah aku tinggal dicantol kayak ngene ben garing regane ra ono panas sinar matahari kok matan nih ono sinar matahari garing engko pakaianku aduh kuluku kemeng wes ini gitu cah efek kependekan gitu jadi delokan sikilku jinjit-jinjit gitu masih ketahuan jadi tak cilik namanya aduh